Ya. Napa Pak? Yuk langsung loro sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Asal. Yuk. Boleh. Wong Ya mau sudah. awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa Pak? Niki mau to. Lagu ki mau sing gawe Bapak Anom Dwi King Kong. Rumah sini piye? Oh, dangdutnya sing damel Pak Dodo. Ah, Terima kasih Pak sairu. Dodo. Ah. Terima kasih Pak King Kong. Ya. Yo, monggo loro sesigar garap gamelan Bali ya, Nduk, kan? Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo para kanca siaga. Ya. Gamelan Bali. Oke, genduk niken Saindri. Waktu kembang kabar mekar merengi hati kami sambil cinta suci kami sopan kaya kaya kira sesetia sapa bengi kandro lara siji rasane sembut telang lali keringet tambang awara dikabang liya